sinten ingkang kepareng hanawung krida minangka cucu ing lampah punika to saking paguyuban setiap malam ingkang dipun pangarsani pun kemendiane pri ingkang pidalem ing kirang-kirang untuk kagetan dan mangka mangka berebut terus terang hidung sang nepto siogo yon makaryo angangkat karya neng projo mure karto harjo wilanganipun kirang-kirang buka terdatang kumangkang panggap kumrakut terberang kusang ketos yogong jemakar yong angkat karya neng projo mure karto harjo salimbit sang prameswari iling-iling puniko kuncoro neng asmo paguyuban kirang-kirang tuka teda tandang kumangka bangga kumrakut terus berang kusam neko siyoko jomakar yo angangkat karya ning projo mure kembarjo rukun manunggaling sedya tinata tinutuk runtuting laras awit wasi sing para kadang parsudi laras mila datan mukam minangka sayekti tulodaning para kadang ing pekaten jengkar kiraping sang nata kadya Sri Nalendra ingkang winuljeng jagat raya Sri Narendra kang minulyeng jagat raya senajan to namung niti priksa sang nata jengkar kirap eling-eling abdi kinasi ing sang nata dalah sang prameswari cucuk lampah kuncoro ing asma paguyuban setiap malam awit ing ngri kalenggan siang punika jengkar kiraping sang nata kepareng niti priksa wonten ing keprabon lan negari kerajaan Mlawa Karang Talu kawistara wibawa sang nata ngeniro jengkar awit sang nata ngagem makutha pinalipit rukmi ginepeng pinatut sesumping sekar melati kawistara sang nata ngagem songsongan kencana ingkang kinariya sarta cinaru puspita adiri runcing mungguing jaga kawistara sinampir ing pamidangan kanan lan kiri ibah ibah
kalamun kagem lumakso katyo tak soko mungwing seto bondolayu. Kawistoro sang noto ngagemepek cindi paning sedalu dru wangking ngelat gerang katilan kumoloreto yeni roti natah tinu mukiran selotenge gelo sak driji gedene pindo siunging Bathara Kala ingkang kadamel saking mutiara mata inten deduwung gegombyok konang puspito hamimbui peki erisang penganten kampung risang penganten kakung ngagem nyamping pinarada jebles dening ruagem sang prameswari geniro lumakso tansah gegandeng ngasta pepuletan driji beras teko kono tak gantikan. Liring sejo tan kerso ginggang sak rikmo bebasan pinoro soso nyageti duaraning pawiwahan tanggap sasmito marasuk dilaras kepareng kendelo sak wetawis rama ubeng kono mas pri Mas Pri, cucuk lampa, jadu. Bulak balik kita sedap malam mis, gih. Wasis, Wibowo, cucuk ing lampa. Ninggih menika pawonganipun kula aturi priksa, jenenge. Pangarasaning sedap malam piyayine nggih namung sak wonten niku. Ana pas andum dhuwur cucuke lampah sare dadi ra entuk andum dhuwur. Heeh. Ana andum dhuwur andum gedhe tinampa dhateng Sang Nata anggenipun bagus galih ageng prakoso. Mulane gedhene dhuwure dipek ngantene cucuke cilik. Alah. Ngono kok ya akeh piyayi seneng aduh. Kaya gedhe dhuwur ngantene ngono kok ya ning ngarep layakno manggone ning ngarep. Pintere aku. Heeh. Basa ngantene liwat kaya aku keberkang harga lawu. Runtut lumakso. Jadi iki sing tak deleki iki. Subaning kastawa lumakso. Ambregai cucuk ing lampah ingkang andhera kejengkar kiraping Sang Nata sarimbit Sang Prameswari. Anggenipun kemareng niti priksaning keparabon negari mluwa karang talu. Kawisto radem ayem tentrem kulawarga lan para kawula cilik ingkang tansah gumregut dereken jengkar kiraping Sang Nata kawistara kiwa tengening marga pinasanging lentera mewah unggul pratandha kawula cilik kadherekaken sentananing praja tansah setya lan bekti sami anjing sasana bahargyan tanggap sasmita marsudi laras nadyanari Sampai
Lulus Rarejo jengkar kiraping sang noto ingkang kepareng niti priksa ing kalenggan siang punika kadherekaken sang subuh manggula paguyuban sedap malam warga ageng paguyuban karawitan marsudi laras awit siang menika dipun berkahi dateng marsudi laras mengke purnanipun sedap malam paring panglipur tasih wonten pasegan panglipur wujud langen tayub. Ji, mila niki kula gelak bendang rampung tayupe ya bendang acak. Mekke gentenan nek Gus siji tok. Wis kowe ngomong kok genten. Jenengan ya golek mikono kok ya. Gese iki matur sing operatore njaluk siji kas ngono mosok ra eneng. Tepet gandul ki teko ngendi-ngendi kok mekke sitok iki ya. Nggih nderek mayu bagya dumateng temanten kekalih. Niki wau kula sakadang sedap malam bidaking Sragen setengah 6. Dugi mriki setengah 10. Lah dalane amoh. Lah nggih, lah niki keleresan medal dahar. Wis, iku wayahe kono dikeki ora kingku. Nggih, niki mantene Kakung saking pundi, Pak? Aduh. Oh, pundi? Saking Mambung. Mambung, Jati Harjo. Niku tlatah pundi, Pak? Oh, cedhak. Mula ra enek bise. Yo, nomor 1 karo nomor 2 dibarengke. Darmadi. Sapa ae iki? Lah anak iki 20 sing ki melu 6 tok kok ya. Oke. Darmadi karo sing nyanyi ke sapa jenenge? Ah ya. Darmanto. Kadang-kadang Marsudi Laras Slendro Songo. Moji. Sore-sore kadang bulan ayo kanca joget-jogetan kok iki dene ra enak to iki barengan rame-rame mas Markus disambung kae-kae wedok anyar iki. Oh, gentro alah. Lungguh kono anu ngadeg ning kono. Nah, rada rono. Berikutnya, Widodo. Gatok asale saka telo. Potong ngantuk iku tambah ngapunten Mas Cucuk Lampah nggih. Mas Cucuk Lampah nggih. Wilujeng siang. Kala wau nggih, asmanipun sinten Mas Darmadi, Mas Darmanto, Mas Widodo ngeten. Nggih. Lho, monggo ngageme ageman piantun putri kok asmane kok Darmadi, Darmanto utawa Widodo. Lah jenengan ra ngerti yen ki barang palsu ngono apa piye. Awitekno kula nggih dereng nate niliki kok nggih. Rada rana. Jajan yang pinggir jalan ngon, mbak menawa nek truk ngampiri. Berikutnya. Luar nanti. Ke
sapa kae? Oh. Budi karo Ian, ya Budi karo Ian. Pelok 6 para kadang. Nama loro jinem. Jaranan, jaranan, jaranan. Jono golek dek dewi aku. Ya baleni. Halo. Dok, kowe munggah ora ana? Ya nggih. Munggah panggung karepe ora liwat ondo langsung mencolot ning panggung. Nah. Iki mau jogete lanang apa wedok? Wedok. Coba joget lanang tur golek alat. Ayo cepet. Nang, alate kono. Golek kono. Lho arep nanti kae? Golek alat. Nah, kuwi. Yo. Lho, kuwi wit sangko dhuwur kana. Lho, lho, lho. Munggah kana, Dok. Lho. Eh, kok kana? Lho. Cepat. Lho. Lho niku nek mangke kenging ngrawe rak gatelen mangke. Alah boyak gene. Yo, jaranan, jaranan. Sing-sing ae. Berikutnya keri dhewe corong. Gawa ning Ponorogo ndelok riyok. Joget ning yo mulutnya itu dijaga no lo. Mingkem ngono lo. Yen reok tenan lah iki lambemu kuwi kok yo kok senengane main dusa yen kanggo neh iki brengos iki dicukur. Ya lho kagungan brengos napa? Ora kandhane barang palsu ae Mas, Mas. Kok yo enek yen nalar mang nalar wong wedok lungguhe ngepleh-pleh ngeten nika. Mekakah. Ayo rene kabeh. Mike gawa, Nduk, mike gawa. Nah. Ora apa to anjlok e. Jejer ana corong pinggir dhewe kana. Nah. Bentuke jatake gandeng. Op. Iki gandeng. Ora enek pecindene. Kowe nyindeni ngono ya. Heeh, kono ning dhuwur ngono. Heeh, janglah. Monggo yoga-yoga badhe ngersake. Angger benthik mbuh. Engko nek dirayah yoga-yoga tenan mbuh lho. Lah lanange rayan ngono. Pakde kadang-kadang marsu dilaras. Nah, kuwi paringi lungguhan ya. Warkai kursi usek kae yoan.
kijing miring, cengkoke kendang jomplangan nganggo deg-degan ngono kae Pakde. Marsudi laras kulino awor. Ayo jogete sing padha, sing apik. Yo, dada kowe kene. Timon sing banter timon kiwa tengen maju mundur kiwa tengen lu corong dek bintang. Orang kono kau jauh manut aja itu iki. Hei, we salah. Kancane kiwa kok tengen dewe ngene iki piye? Kok we pindah kono. Dodok kene. Madep rono. Timun. Sing keras ngono lho. Kendange yo muni. Timun. Kiwa tengen. Lah wis masuk madhep rene. Sigarane ayo bangun negara. Ayo Mas. Ampet-ampetan ngono orang kowe iki. Mingkem kok ngece ae. Ha witikno nggih gawan bayi kok niku. Kowe iki cilikane kan diurut. Timun-timun. Ngetan. Ngulon. Ngulon rono ngetan rono. Ngulon. Ketan kiwa tengen iki nasar iki kiwa tengen maju mundur dong maju.
jorok-jorokan. Ayo itu gak loro, kudu teko kene. Ini siapa kita bisa sandalnya anu sepatu nicol kaya ngono kuwi. Timun sigarane ayo bangun nagarane. Ayo mas kicemi, mas kicemi. Oh ya, oh ya, oh ya. Lo semalam lagi pikir dari mana datangnya lintas dari sawah turun ke kali. Awas. Dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Ah la iki. Ayo jejer corong pinggir dhewe. Madem Rana. Timun-timun. Kiwa tengen. Kiwa tengen. Tar, sikat tar. Ah, siji dhewe mula dipacak. Sesama banji enggak boleh padu. Ngawur ae. Yo, timun-timun. Yo nakal kowe iki. Sigarane ayo bangun. Gentak-gentung jreng yo. Sing dhuwur no gak iso. Oh, sik yo. Jiro lu. Sik yo. Iya. Sik, kok cek ya bani kok. Entar madhep rono.
gelungan nek kaya iki engko nek rontok kabeh ngono ku piye. Lah bareng ngoburi nek kaya wong boroken. Darmadi. Mana buat copet kabeh ngono ki piye? Gelunge nganti ucul lara. Berikutnya Darmadi. Yo. Kose. Kira tak menderene, rada menderene. Yo, Jirolu. Nah, ini tilek-tilek ya. Enak sih kena kowe orang. Alhalah, dapurmu kok kiri ngeledek. Gemar. Palang sepur dilumpati. Ayo podo. Gleng terus ngene iki. Wis ra apa-apa. Saiki tetembangan. Kabeh kudu iso nyanyi nduk gendang ngene. Gendro. Namo Luruji ndang kowe. Namo Luruji. Ae Jirolu. Jirolu. Eh, wedok. Pripun to? Jirolu. Jirolu. Nah, lumayan kuwi. Nam nam onem. Namo Luruji. Namo Luruji. Tarang. Jirolu. Iye, enam. Jirolu, enam. Kowe titi laras kok kaya ngono. Lah iki ora ngomong lho, Pak. Jirolu, coba nduk. Jirolu. Nang, kowe kuwi. Jirolu, enam. Lah tah pekok. Wes genari. Ada jumlah kok kuwi. Malah matematika, Gentari nyanyi. Komposisi siji loro telu yo. Budi karo Yan ngarep, Darmadi tengah. Dodo mburi karo Corong. Lagune apa nduk? Lali janjine mau. Lali janjine bersama Marsudi Laras. Yo. Hey.
iso kabeh. Masuk. Jogete ya lanang. Ono sing kaklare biasane nggone. Janjane Kang Mas neng Banji bingung. Masuk, nyebut. Joget karo awake dhewe. Nggih. Monggo Mas Manten kali Mbak Manten kasuwun mriki. Kasuwun mriki monggo. Nembe foto, Pak. Lagi foto. Nggih. Iki mau keri dhewe genti corong. Oh, nggih. Nah. Monggo, Kak. Deheme iki yo sing apik ngono. Jancane. Masuk. Ora ngono siji iki rada suloyo dhewe. Lah nggih kandhane yen untu slonjor iki angel kok gawe swara iki. Iso apa ora kowe iki?
Ya iso ya, Pak. Sange omong ra didinding kok ya. Oh, dindingi. Yo. Sini kene ngono ki sing ra iso sapa? Ya goni. Lho, sing ngeneng ngomong gawa gong dhewe ngono kuwi. Iso apa ora? Yo isane ngene iki. Nah, pisan kas, pisan kas. Yo, jancane. Sini ku. Jenengan iki kaya le sior-sior. Ngono ki dikode marai gaget aku. Taram. Nah, Gles. Gentari dirampoke, tarang genah ngono. Masuk. Jan-jane kowe ning pribon. Salah saya, Pak. Nggih. Pisane ajeng mantuk. Nggih. Nika nampi dawuh saking Kadang Kinasih Panata Cara. Nggih. Mbah pilih suka parisuka pun sigek sawetawis, nggih. Kula sanget saged pun lajengaken malih. Oh, mangke saged dilajengaken malih. Nggih. Kula sanget sedap manam tak leren ten mriku riyin. Mau mengkaten. Oh, nggih. Bro, monggo Pak Joko, kersanipun kados pundi kula mboten saged matur. Nggih. Ngene nduk, awake iki pindah kono sik. Engko rene neh dengan keadaan yang berbeda. Oh ngaten. Kang saran nem. Yo, kok tak tung nem. Tak kira kok. Yo, mikir kene. Rono. Kendang Jaipong. Tutno bocahku sitok-sitok ki Mas jogete pencak silat yo rontok kabeh kok iki kok. Dododan anjloko yen mani. Yo. Hey.
Joko matur nuwun. Enten 40 sakadeng sedap malam. Nyuwun pamun ten sagengipun. Nggih, sami-sami pangarsanipun sedap malam.